aja kutha lan ngrencana apane ingsun yo sun jati ning sire matiku saka henu nanging ing sepa singgang sono ing tawang kuwang perang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekerwaras rahayu. Para pinasepuh ingkang tahati ngabekten, para bapak saha ibu, para rawuh ingkang sami rawuh kakung saha putri ingkang winengku sagung pakurmatan. Dene wonten ing sonten menika Museum Prabu Pustaka badhe anggelar wilujengan ingkang saben tanggal 28 saben wulanipun dipun wontenaken wilujengan dipun subuhaken kaliyan wuku ingkang lumampah wonten ing tanggal kasebut. Pramila wonten ing sonten menika danipun badhe kalaksanakaken wonten Museum Prabu Pustaka lajeng gandeng museum menika ngawontenaken pameran, pameran wonten Balikambang kula tata-cara wilujengan buku dipun lih wonten ing Balikambang menika. Para ingkang sami rawuh kakung kula putri, wondene ingkang badhe wilujengan wonten ing sonten menika ingkang sepisan Indang Priti Saraswati ingkang nomor kalih Isyana Diah Nareswari. Kangge murawakani tata-cara menika badhe kula andharaken miwah megah menapa ta ukupahan menika andharanipun kados pundi badhe kula andharaken sedherek. Ukupahan menika padewan lan upacarane dewane Senghyang Ontra. Paksa luwih pangucape waton para tantang lan angluhurake kasujanane. Amandi landhep sugih yetna lanas pangucape tur panastir manuke cocak juwet kuwi carane kayune kandayaan dadi pangaupaning wong kawelas asih lan wong mulia. Aniwake banyu ing jembangan demen ngiwa pambekan gedunge malumah luwih boros lan rila ing dunyane kabilahen lan tulak slametane bilaene kinaniaya tulak slametana sego udut dandangan beras fitrah iwak pitik
putih mulus linembarang. Linembarang menika dipun masak mawi santen. Kulupan warna 11 lawate sangang keteng dungane rasul. Pacandran lan pralambange apa dene Pangruwati. Candrane pulo katon saka ing kadoan. Watake misuwur sabarane ing jaba suci nanging ing jero agung preti. Lambange akeh manuk kena tegese bilai sabab saka kena ing pasangan dene ruwate sarana saji jambu klampok satus suci lan ares-aresan tinggi pitung picis banjur kasih. Syarat pangpujo lan tangga leloro pakoleng pangpujo syarate sarana agena palaja yen loro tambane woh kudu utawa godhong pancing woh duku utawa dure. Wariga gendut sajroning ngukupahan kang becik nambani loro nandur samubarang ngarah pawestri. Dene kang kala lelungan adoh golek pangupa jiwa ngadan-adan. Kala ana ing kidul bener marep pangalor bener sajroning 7 dina aja marani enggone kala. Makaten andaran ini wuku pahan. Salajengipun bekal sakabipun kula aturaken dumateng tiyang Burjajo. Tujuh bintang mohon cinta juga Dimoko panggilan yang jaga tetigo Dono luko Guru luko Doa itu luko Lingkar atah ya suci bumi Ikan tanah sedika Ini betul Cukup di pertotaran Bila suci tadi kau dengan tentang wasak kontor yang kami rawuh mudik berkau paling toyo kegiatan kuasa kontor ruang yang kami rawuh kalau tunggu keluar alas pokoknya juga tunggu kemenang sobat itu tuh yang mohon kumpul di kawasan yang izin dan berkuasa paling kalau kamu gerak kematan kawasan kontor ruang satu yang kami rawuh Besar kenalan dunia mukitan sah kaparingan sabar sohomarimo Besar kenalan dunia mukitan sah ayam tentrem rahayu selamat itu bendir ing sami kolong boten-boten alangan, boten-boten trubito, boten-boten guru gitu Gusti kang moho agung paringono kanugrahan dumateng kawula sak kontor ruang satunya ingkang sami rawuh wonten ing wiwit dengan hukum menika. Besar wonten ing donya mugi kaparingan seger kewarasan. Bagas waras tinuh bina saking sadayane kesakit. Mugi kampilo ingkang sami ngupaya pangka dunya, mugi kampilo ingkang sami nembe nguji kapinteran. Kasembatan menapa ingkang dipun ibadah. Gusti Paduka ingkang Maha Welas Maha keparengan mriki kula badhe ngaturaken wilut dengan buku paham. Saderengipun ing pangapunten dumateng para dayang-dayang bumi semoro bumi kang lenggah wonten ing tlatah Bali Kambang punika. Mugi kersa paring pangestu mugi lulus boyo nirwika kelanggan kawula ngaturaken wilut dengan buku paham. Iki boten kalih
kasebut dumateng Dewa Pitaranipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Haryo Mangkunegara ingkang sampun maringi bumi bali kambang punika dumateng para putra rayah sadaya. Marang para begasaan para jenisetan pripriyangan kang manggon ing kene muga sumingkira awit panjenengan ulun pinangka pinarsukining Sanghyang Bathara Wisnu arsa angruhat bocah kang aduwe mugi paham. Singgah kula singgah pansuminggah turga kula sumingkir sing wulung sing akan kasat mata sing tenggak kelawan kula sing buntut padha sir tumingga mulya mring asane iki aja godhog lan rencana apaning sun yo sun jatining urip dumatiku saka henu nanging ing cipta singgang sono ing tawang tuwang prajaku ingaran pura kencana bebeteng ing rajek wesi ana kanong kiblat papat nunggang gajah kelalih laras inggih awit mam astuta pastu setan lan pegasan kamulya mring tawang tuwang prajamu iblis keri karang ring telenging jala niti ambale marang awaknya bale marang diri kita pribadi dari saksat ning juang aku tamat pasinggah setan tulak sarap iku kantya winuwus ananing sarap den ucap sagung komo salah bali ngilahing minangka aranku ya sang gandha sekti ya sang hila-ila santi kundo ila warna sang hyang hayu palungguhku sang hyang toya pangateku naga raja ing dadaku naga milek ing guruku lak ngampar suaraku pituku tawa iki sakalih netraku sang surya kembar kilat baru ing cahyaku durga durgi ngiring aku sangkala rumekseng aku buta kabeh padha ing ring omahku kauman dengen kabeh kang sun dengen padha lengleng kang sun padeng toko dlinger oh namo nama suha
sukma ireng ing buriku Sang Hyang Tunggal ing ngarepku bumi langit swaraku ngata baga manyaya jada palawa sata dakara canaga sedya ala ora tumama ora tumeka balya kang gawe ala ngilahing sawedana durga kala sawedana kerti dara tumuruna maring madya aworing dewata muja adi sanghata hati amarajata ajiku amarajata wuwusku ya maraja jaramaya ya marani ndiramaya ya silapa palasiya ya midara radanya ya misada dasanya ya dayuda dayudaya ya siya caya siya ya sihama mahasiya lawan nalawati ya sikutara sikutari si brenggala si pinggali si bitapa si bitapi si bintapa si bintati si durbala si durbali si rumaya si rumayi si hidaya si udayi satrimaya gahmaya si dayuda dayudaya hadiyudi hadiyuda hadiyudi priyadaya namo namah swaha Purwayanti Yogyayanti kajian yang mandala giri tuneraan para jawata kami silake kaseken ana banyu saka wetan aputih mili mangulon ileni Bataristri Guru Wartawarti dadi Purwayanti Yogyayanti kajian yang mandala giri tinurak para jawata kami silake kaseken ana banyu saka kidul abang mili mangalor ngileni Bataristri Guru Wartawarti dadi Purwayanti Yogyayanti kajian yang mandala giri tinuraan para jawata kami silake kaseken ana banyu saka kulon kuning warnaning banyu ngileni Bataristri Guru Wartawarti dadi Purwayanti Yogyayanti kajian yang mandala giri tinurak para jawata kami silake kaseken ana banyu saka lor ireng warnaning banyu mili mangidul ngileni Bataristri Guru Wartawarti dadi Awit namastu namo tiga Sibirastu natastu astu Anugraha manoharam dewa data nugraha ya rasanam sarwa pujanam namah dewa sarwa nugrahakam dewa dewi mahasiki yang nirmalatmaka Laksmi Sikica Dirgahayu Nirlekna Suka Sriwardita Gring Anugraha Tanaya Ya Nama Swaha Gring Anugraha Manoharaya Namo Nama Swaha Ayu Wardi Yasa Wardi Wardi Pratya Suka Sriya Dharma Santana Wardi Asan Putih Saros Tapa Wardaya Dirgahayu Tata Swastu Awik namastu tatastu astu Sukamastu tatastu astu Sukam bhavantu Sriyam bhavantu Purnam bhavantu Kesama sampurna Ya namo nama suara Tegatan mugi tansah rahayu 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 dan kami dikanti
Allah Allahumma arina haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina sabila sabila warzuqna istinabah Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma ya rabbi la ilaha illa anta khalaqtana wa ana kita wa kita astagfirullah a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika wa a'udzu bika min syarri ma Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakit ko di botol loh? Ini tiap bulan kayak gini. Itu aku tuh ada ini saya.